Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, perkenalkan aku Aditya Ramadhani, saka Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa, Universitas Muhammadiyah Purworejo. Dino iki aku meh jaruh kubur bareng karo remaja masjid Dusun Rejosari. Jaroe ning kene-kene wae ning leluhur Desa Donorejo. Jaroe dipimpin karo Bapak Kiai Abdul Aziz selaku Ketua Umum Remaja Masjid. Wes ya guys, aku main terus ke laku, soalnya wis ditinggal dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.